Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. La hawla wa la quwata illa billah amma ba'd. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi. Wa ila ruhi jami'il awliya wal ulama'il amilin wal qurra'il mukhlisin wa immatil hadithi wal mufassirin wa khususan ila ruhi muallifi hadzal kitab al-imam Jalaluddin As-Suyuti wal imam Jalaluddin Al-Mahalli wa nafa'ana Allahu bihima wa bi'ulumihima wa a'ada alaina barakatihima wa anwarihima wa asrarihima fid-dini wa dunya wal akhirah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Baqarah 201. Qala Allah Ta'ala wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa minhum lan iku setengah saking anas man utawi wong yakulu kang ngucap sapa man ngucape robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Robbana do pangeran ingsun ati mugi paring panjenengan ing ingsun fid dunya ing dalam dunya hasanatan ing kenikmatan. Nikmatan tegese ing kenikmatan. Wa fil akhirati lan ing dalam akhirat hasanatan ing kenikmatan iya kang utawi hasanah iku al jannatu suwarga. Wakinalan mugi ngreksa panjenengan ing kita anggapan nari ing siksane neraka. Oleh ngreksa mau bi'adami dukuliha kelawan tanpa mlebu marang nar. Jadi donga makanya ini disebut doa sapu jagat. Sudah tuntas semuanya nih. Minta agar di dunia kehidupannya nikmat, di akhirat juga nikmat tanpa harus mampir ke neraka, karena langsung dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Wahada Wahada utawi iki saya ini rujuk kemana nih? Wahada utawi iki dawuh faminan nasi mayyaqulu rabbana ning gone ayat 200 niku. Wahada utawi iki dawuh faminan nas tak teruse niku sampai 201, 200 sampai 201. Iku bayanun mertelake lima marang perkara kang ana iku alaihi tetep ing atase ma sapa al musyrikuna pira-pira wong musyrik. Wahli halil mukminina lan mertelake tingkae wong-wong mukmin. Kalau orang-orang yang musyrik itu yang diharapkan hanya
atina fid dunya, tapi wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Tapi kalau orang-orang mukmin itu fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah, itu yang diminta. Jadi beda pandangan visi hidup orang mukmin dan visi hidup orang musyrik. Orang musyrik, orang kafir itu visi hidupnya adalah bahagia di dunia saja. Minta apapun di dunia ini dipenuhi, tetapi dia tidak memikirkan apa-apa nanti yang akan terjadi di akhirat. Sedangkan orang mukmin minta di dunia ini nikmat, di akhirat juga nanti nikmat dengan masuk surga. Wal qasdu tawi kang disejo bihi kelawan hadza iku al hasu ngajak utawa ngegerei, ngajak mendorong ala talabi khairid daraini ing atase nyuprih kebagusan lorone dunya lan akhirat. Ala talabi khairid daraini ing atase nyuprih kebagusan lorone dunya lan akhirat. Kama wa'ada kaya oleh janji sapa Allah bisawabi kelawan ganjaran alaihi ing atase tolab, alaihi ing atase tolab biqouli kelawan dawuh Allah, ulaika lahum nasibum mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Ulaika utai mengkono-mengkono man iku lahum tetep kedue ulaik nasibun utawi ganjaran, sawabun tegese ganjaran, min ajlima saking arah-arai perkara kasabu kang padha nglakoni sapa man ing ma, amilu tegese padha nglakoni sapa man nyatane minal haji barang sing dilakoni niku mau napa minal haji nyatane haji wa du'a ilan donga. Wallahu ta'ala iku sari'ul hisabi zat kang enggal-enggal oleh ngelandrat utawa ngitung-ngitung. Cepat sekali Allah kalau menghitung amalnya orang di di akhirat nanti. Jadi Allah itu disebut sari'ul hisab, sangat cepat ketika menghitung amal kita. Komputer kalah cepat, komputer kalah cepat. Bayangkan orang mulai dari Nabi Adam sampai yang lahir pada hari kiamat itu nanti dihisab oleh Allah dalam waktu yang sangat cepat. Loh kok cepete niku bagaimana gambaran kecepatan le menghisab mereka itu? Yuhasibu menghisab sapa Allah al-khalqa ing makhluk kullahum yo sekabehane makhluk. Semua makhluk itu nanti sudah selesai dihisab dalam waktu berapa? Fi qadri nisfi naharin ing dalem kira-kira separone awan. Fi qadri nisfi naharin ing dalem kira-kira separone awan min ayyamid dunya saking pira-pira dinane donya. Berarti nek seperapate awan niku kan mulai jam 6 sampai jam awan niku sampai jam 6 meneh ya. Nek jam 6 sore sampai jam 6 isuk kan bengi. Berarti kalau hisab itu
sekira separone awan dari hari di dunia ini, mulai isuk sampai sore ini awan kan berarti. Nah, separone berarti jam 6 tekan jam 6 jam. Wong semono akeh rampung dihisap selama berapa? 6 jam saja. Nggak lama-lama. Li hadisin krono hadis bidzalika kelawan mengkono-mengkono yuhasibul khalqa kullahum fi qadri nisfi naharin. Matematikanya cepat sekali. Kamu umurnya berapa? 60 tahun. Kanggo maksiat semene, kanggo ibadah semene, kanggo turu semene, kanggo ngrasani wong semene, kanggo wis cepet niku kalkulatore niku langsung tret setengah hari rampung. Insyaallah. Wadhkuru lan padha elinga sapa sira kabeh Allah ing Allah bitakbiri kelawan maca takbir enda romil jamarati ing dalem nalikane mbalang pira-pira jumroh. Ini lagi-lagi mengingatkan perjalanan haji itu adalah perjalanan zikir. Semua perintahnya itu selalu wadhkuru terus. Ketika jumroh juga disuruh berzikir. Ya. Bismillahi Allahu Akbar. Niat balang setan. Balang jumroh nih. Bismillahi Allahu Akbar. Bismillahi Allahu Akbar. Nah, orang zikir Pak. Sah ora ya sah wae. Tapi diperintahkan oleh Allah sebaiknya ketika membalang jumrah itu juga memperbanyak apa? Zikir. Bismillah, ada yang pada Bismillahi rajman lisyayatin. Ya. Niat ingsun ngelempar setan. Balang jumrah ini waktunya orang kena gede-gede. Waktu cukup sak kerikil, sak jempol-jempol ngene iki. Gede-gede niku kena setan sing ning ngarep. Mulai dibalang watune iki ana wong GR. Begitu balang watu bismillahirrahmanirrahim lisayatin niat ingsun balang setan bludak ngarep ana ngembor. Waduh. Jare wonge, wah setane kena kae. Padahal kena koncone sing ning ngarep metu watune kegeden ora tekan. Maca takbir fi ayamin ing dalam pira-pira dina ma'dudatin kang diwilang-wilang. Ayamit tasyriki tegese ing dalam pira-pira dina tasyrik as-salasati kang telu. Jadi balang jumroh itu di hari tasyrik 3 hari itu. Tapi faman mongko sautai sapane wong ta'ajjala kang gagi-gagi sapa man. Ai istajala tegese amrih gagi-gagi sapa man bin nafari kelawan bubaran min mina saking tanah Mina biyaumaini ing dalem dina kaping pindhone dina tasyrik biyaumaini ing dalem kaping pindhone dina tasyrik Aifisani ayyamit tasyriki tegese ing dalem dina kaping pindhone pira-pira dina tasyrik ba'da ramyi jimarihi ing dalem sause mbalang pira-pira jumrohe sani ayyamit tasyrik ba'da ramyi jimarihi ing dalem sause mbalang pira-pira jumrohe sani ayyamit tasyrik fala isma mongko ora ana dosa iku maujud
alaihi ing atase man bitajili kelawan GGGG. Ini dalil yang membolehkan orang melakukan nafar awal. Nafar awal itu artinya keluar dari Mina pada hari kedua Yaumut Tasyrik. Kalau nafar sani itu orang yang keluar dari Mina pada hari ketiga Yaumut Tasyrik setelah balang jumroh pada hari itu. Jadi ketika haji itu nanti menginap di Mina itu ada yang 2 hari, ada yang 3 hari. Yang nginep 2 hari, hari pertama tasyrik ke Jamarot, balang jumroh, ula, wusto, akobah, ping pitu, mulai nang Mina meneh nginep ngisuk teko meneh balang meneh napa niku ula, wusto, akobah. Terus setelah 2 hari mau pulang ke Mekah boleh, ya, itu namanya nafar awal. Yang penting pada hari itu sudah melempar jumrohnya. Tapi waman lantai sapane wong ta'akhara kang ngeri sapa man biha kelawan tanah Mina hatta bata sehingga nginep sapa man lailatas salisi ing dalem wengine dina kaping 3 waromalan balang sapa man jimaro ing pira-pira jumrohe lailatas salis fala isma mongko ora ana dosa iku maujud alaihi ing atase man. Tegese nafar awal atau nafar sani itu sama saja, karena mau milih itu dua-duanya fala isma alaih, ya, tidak ada apa namanya, tidak ada dosa mau milih yang nafar awal atau milih nafar sani. Bidzalika kelawan menggono-menggono takhir, bidzalika kelawan menggono-menggono takhir, aihum tegese utawi man iku mukhayyaruna kena milih sapa man bidzalika ing dalem mengkono-mengkono takjil lan takhir, bidzalika ing dalem mengkono-mengkono takjil lan takhir maksudnya boleh milih antara mendahulukan pulang 2 hari atau mengakhirkan pulang 3 hari. Wa nafyil ismi lan ing dalem napa niku wa bidzalika wa nafa lan ngilangake sapa Allah al isma ing dosa. Fala isma alaih niku liman kedue wong ittaqo kang takwa sapa man Allah ing Allah fi haji ing dalem hajine man li anna ukrana stemene teman iku al hajju wong kang haji fil haqiqati ing dalem hakikate, ya ndak apa-apa mau nafar awal nafar tsani, yang penting adalah ketakwaan yang ada dalam hatinya. Jadi besok umpama sampean haji sak kloter utawa kloter liyane nafar awal, klotere sampean nafar sani, ora usah paidu-paidunan haji kok kesusu nafar awal lagi 2 dina ning Mina kok wis mulih. Sing wis mulih dhisik ngopo kok suwi-suwi ning kene wis rampung kok. Enak-enakan tinggal bali ning Mekah istirahat ning hotel. Malah padu, padahal Quran mengatakan fala isma alaihi limanit taqwa. Wattaqulan padha wedya sapa sira Allah ing Allah. Wa'lamulan werwa sapa sira annakum ing setemene sira ilaihi marang Allah iku tuhsaruna bakal dikumpulake sapa sira kabeh fil akhirati ing dalam akhirat.
Fayujazi mongko bales sapa Allah ing sira kabeh bi amalikum kelawan pira-pira amal ira kabeh. Wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya wa yushhidullaha ala ma fi qalbihi wa huwa aladul khisam. Wa minan nasi lan iku setengah saking menungso man utawi wong yu'jibu kang gawokake ka ing sira apa kaulu omongane man fil hayatid dunya ing dalem keuripan dunya wala yu'jibu lan ora nggumunake apa kaulu ka ing sira fil akhirati ing dalem akhirat li mukhalafati krana nulayanine man wali atba'ika li'tiqadihi li'tiqadihi marang i'tiqate man wa yusidulan sumpah sapa man wa yusidulan sumpah sapa man Allah ing Allah lama ing atase perkara bikol bi kang tetep ing dalem atine man inna ustamana ma fi qalbihi inna ustamana ma fi qalbihi iku muafikun nyocoki iku muafikun nyocoki li qaulihi marang dawe marang omongane man wa huwa utawi man iku aladul khisami wong kang banget oleh madoni sadidul khusumati tegese banget oleh madoni laka marang sira wali atba ikalan kedue lan marang pira-pira penganut sira. Kenapa kok mereka memusuhi kamu dan orang-orang yang mengikutimu li'adawati krono oleh musuhi man laka marang sira. Lah siapa itu orang itu? Wa teman itu Al-Akhnasu bin Suraiq. Namanya Akhnas bin Suraiq. Karena ana sapa Akhnas ana iku munafikon wong munafik. Hulwal kalami hulwal kalami kang manis gunemane omongane manis kepenak nek dirungokno wong munafik lin nabi marang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yahlifu sumpah sapa Surek atau Akhnas annahu ing setemene Akhnas iku minun wong kang iman bi kelawan Kanjeng Nabi. Wa muhibbun lan wong kang demen lahu marang Kanjeng Nabi. Payudni mongko marekaken sapa Kanjeng Nabi. Payudni mongko marekaken sapa Kanjeng Nabi ing man atau ing Akhnas majlisahu ing majlise Kanjeng Nabi. Wa akdzaba mongko ngorohake ing man. Fa akdzaba mongko ngorohake hu ing man. Sapa Gusti Allah Gusti Allah bidzalika ing dalem mengkono-mengkono yahlifu annahu mukminun wa marrolan liwat sapa Akhnas bizar'ain ana ing gogo kebon wa humurin umur itu jamak dari himar wa humurin lan pira-pira himar li ba'dil muslimina kedue sebagiane pira-pira wong Islam bareng liwat ning kono fa akhraqa mongko ngobong sapa Akhnas hu ing zar'in wa aqara lan natoni sapa Akhnas ha ing khumur lailan ing dalem wektu bengi. Jadi
ayat ini menjelaskan mengenai sikap orang munafik. Ya, tentang haji sudah selesai, terus bicara mengenai sifat orang munafik. Orang munafik itu biasanya omongannya manis, omongannya enak kalau ada di hadapan kita. Tapi nanti kalau di belakang beda lagi. Sama orang munafik yang namanya Akhnas bin Surek itu kalau ketemu Kanjeng Nabi, wah bersumpah demi Allah ya Rasulullah, aku sangat mencintaimu, aku beriman kepada Tuhanmu. Ya, saking manisnya omongan itu, sampai-sampai Nabi itu kalau ada majelis atau pengajian tuh Akhnas tuh disuruh mendekat duduknya dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Tapi karena kemunafikannya itu kemudian dibongkar oleh Allah, Allah memberitahu kepada Kanjeng Nabi dan menunjukkan sifat aslinya Akhnas yang ternyata dia itu senangnya ngerusak bondone wong Islam, nek liwat kebone wong Islam sing lagi nandur jagung wis rada garing diobong, unta-unta niku padha bengi-bengi ingon-ingonane wong Islam sikile do ditugeli ya Allah. Nek wektu bengi kama kola kaya oleh dawuh sapa Allah taala, wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlikal harsa wan nasl wallahu la yuhibbul fasad. Wa idza tawalla lan nalikane bubaran sapa man, wa idza tawalla lan nalikane bubaran sapa man ing sorofa tegese mengo sapa man angka saking sira, sa'a mongko lumaku sapa man masya maknane lumaku sapa man bil ardi ing dalem bumi, oleh lumaku mau liufsida krana ngrusak sapa man biha ing dalem al ard wa yuhlika lan ngrusak sapa man al harsa ing gogo wan nasla lan ing anak unta anak khimar, wan nasla lan ing anakan khimar min jumlatil fasadi setengah saking golongane karusakan. Kalau mereka tidak di hadapan Nabi, mereka mengo dari Rasulullah, mereka berbuat kerusakan di muka bumi dengan tadi membakar kebun-kebunnya orang Islam, membunuh atau mencederai anak-anaknya khimar dan seterusnya. Wallahu ta'ala kula yuhibbu radmen sapa Allah al-fasada ing gawe kerusakan. Aila yarda tegese ora ridha sapa Allah bihi kelawan al-fasad. Salah satu hal yang tidak disukai oleh Allah itu adalah perbuatan merusak di atas bumi ini. Dalam ayat ini disebut wallahu la yuhibbul fasad. Allah tidak mencintai kerusakan. Dalam ayat yang lain disebut wallahu la yuhibbul mufsidin. Allah tidak menyukai orang yang suka berbuat kerusakan. Orang melakukan illegal logging itu sangat dibenci oleh Allah, tidak disukai oleh Allah. Ketika illegal logging dilakukan, hutan-hutan itu gundul, akibatnya apa? Nah, hutan terus banjir, wah banjir bandang, rak karu-karuan. Makanya
orang ketika melakukan apa istilahnya penaklukan bumi ini jangan semena-mena, karena ketika kita melakukannya dengan semena-mena sama dengan berbuat kerusakan, padahal Allah tidak menyukai orang-orang yang berbuat kerusakan. Wa idza qila lahu taqillaha akhadhathul 'izzatu bil itsmi fahasbuhu jahannam wala bi'sal mihad. Wa idza qila lan nalikane didhawuhake lahu marang man ittaqillah, sampean ngomongi wong sing suka gawe kerusakan itu dengan kata-kata ittaqillah, Pak, takwa jenengan marang Allah fi fi'lika ing dalem perbuatan panjenengan. Maka apa reaksi mereka? Akhadathul izzah. Akhadat monggo ngalap ing man apa al izzatu rasa gumedhe. Wong ngono biasane nek dinasehati niku terus metu engkeke. Wong sing melakukan illegal logging itu bukan orang-orang kecil, ya toh. Orang-orang yang punya modal besar, punya hak apa namanya itu, punya hak guna tanah negara ratusan bahkan ribuan hektar untuk ditanami dan sebagainya. Kalau mereka merusak, diingatkan oleh aparat yang kecil-kecil itu, akhadatul izzah, orang yang diingatkan itu langsung langsung metu gumedhe. Apa kamu, apa urusan saya ini udah dapat izin dari presiden, langsung gumedhe metu. Biasanya wong nek suka berbuat kerusakan seperti itu kok ana sing ngelekno niku mesti wong niku terus metu napa sombonge. Sebab napa? Dia merasa aku kok diingatkan. Kamu itu siapa kok berani mengingatkan saya? Wah niku sifate wong-wong sing seneng gawe kerusakan. Pamalat tegese narik hu ingman apa al anafatu gumedhe wal hamiyatu lan panase ati alal amali ing atase perbuatan bil ismi kelawan dosa. Dia malah merasa kemudian malah meningkat dosanya. Karena begitu diingatkan tidak mau, dia merasa terus sombongnya metu, wah terus dosa terus akhirnya. Setelah ngunek-ngunek no sing ngelikno macem-macem itu. Alladzi umira kang diperintah sapa man bittiqai kelawan ngedoi al ism. Fahasbuhu mongko utawi kang nyukupi ing man kafihi tegese kang nyukupi ing man iku jahannamun neraka jahanam wala bi'sal mihad wala bi'sah lan iku sak elek-eleke apa al mihadu lemek al firasu tegese lemek. Hiya utawi jahannam. Jadi bisa itu ada dua lafal yang satu menunjukkan pujian, yang satu menunjukkan apa namanya pencelaan, yaitu ada kalimat bisa, ada kalimat nikmah. Bisa itu selalu menjadi khobar muqaddam dari mubtada yang mahdzuf, ya. Kayak seperti ini, wala bisa al mihadu. Kata yang muncul setelah bisa itu marfu karena dia menjadi fa'il.
dari lafal bisa, tapi bisa sendiri menjadi khobar muqaddam. Lah, mubtada muakharnya itu mahdzuf takdiruhu hiya. Wala bi'salan niku sak elek-eleke apa almihadu lemek, alfirasu tegese lemek, hiya utawi jahannam. Wa minan nasi man yashri nafsahu batigha amardatillah wallahu ra'ufum bil ibad. Wa minan nasi lan niku setengah saking menungso man utawi ana wong yasri kang adol sapa man yabi tegese adol sapa man nafsahu ing awak dhewe man ayabdzulu tegese nyerake sapa man ha ing nafsahu bi taatillahi ing dalam taat marang Allah ibtigha amardatillahi ay talaba mardatillahi krana nyuprih piro-piro ridhane Allah, ridho tegese ridhane Allah. Selain ada orang yang suka merusak, di sisi lain banyak orang juga yang suka yasri nafsahu niku artinya mengerahkan dirinya untuk hanya mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Banyak sahabat-sahabat Nabi yang tidak memikirkan apapun kecuali hanya ingin mendapat ridhonya Allah. Siapa itu contohnya? Wa taiman Suhaibun iku sahabat Suhaib. Lama adza ing dalem nalikaning nglarakake hu ing Suhaib sapa al musyrikuna pira-pira wong musyrik hajaro mongko hijrah sapa Suhaib ilal Madinati marang Madinah watarokalan ninggal sapa Suhaib lahum kedue musyrikun malahu ing bandane Suhaib. Ya Allah, wong sahabat niku mulane Kanjeng Nabi ndhawuhi keimanannya sahabat itu tidak ada yang bisa menandingi generasi setelahnya, tidak ada. Ya. Sampai-sampai Kanjeng Nabi menggambarkan imannya Abu Bakar satu orang itu kalau ditimbang dengan imannya orang sedunia itu masih lebih berat imannya siapa? Abu Bakar. Loh kenapa kok sahabat tuh mendapatkan tempat yang begitu mulia? Makanya gelarnya atau doanya itu kalau menyebut nama sahabat itu apa? Radhiyallahu anhu. Ya. Itu karena memang disebut dalam Al-Quran radhiyallahu anhum wa radu an. Allah meridhoi mereka dan mereka meridhoi Allah. Jabah atau gelar atau sebutannya itu radhiyallahu an. Kenapa? Karena para sahabat itu memang orang-orang yang perjuangannya luar biasa. Bayangkan mereka jadi orang yang tadinya sudah mapan di Mekah. Ketika menjadi pengikut Kanjeng Nabi, dikejar-kejar oleh orang-orang tokoh-tokoh kafir Mekah. Lalu akhirnya banyak sahabat yang kemudian pergi berhijrah mengikuti petunjuk Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Umah ditinggal, bondo ditinggal kabeh, Pak. Ya Allah. Dia dalam rangka mempertahankan iman, kabeh sing diduweni niku ditinggal ning Mekah wis ora urusan. Penting imanku selamat. Aku njogo iman seneng ati iki aja sampai ucul. Ya Allah, ngono iku sahabat-sahabat itu ya. Mulane jangan sampai seseorang di antara kita itu mencela seorang sahabat. Ya, sabus sahabat itu larangan keras. Mencela
menjelek-jelekan sahabat Nabi itu dilarang keras. Kenapa? Mereka itu imannya itu luar biasa. Bondo kabeh hilang, ditinggal. Tapi karena tawakalnya mereka, mereka malah tetap kemudian orang-orang yang berhijrah ke Madinah, mereka menjadi orang yang sukses juga. Menjadi orang yang sukses juga. Banyak sahabat-sahabat yang meninggalkan hartanya di Mekah, ketika di Madinah merintis usaha baru, berdagang, dan macam-macam, yang kemudian mereka berhasil sukses ya di bawah bimbingan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah ini ada orang namanya Suhaib ya, yang ketika mempertahankan iman disakiti oleh orang musyrik, dia memilih hijrah, harta ditinggalkan, anak kalau nggak mau diajak iman ditinggal, bojo gak gelem melu iman ditinggal kabeh wis. Wah ketemune wong-wong Ansor, wong-wong Madinah sing iman, wonge yo luwih apik-apik meneh wong Ansor niku. Sahabat-sahabat Ansor ya. Sampai ada cerita dalam Sahih Bukhari itu, ada sahabat yang pergi dari Mekah, hartanya ditinggalkan, anak, istri semua ditinggal. Sampai di Madinah itu ada sahabat yang punya istri 2, bareng kenalan karo sing napa niku muhajirin, niku malah wis bojoku siji tak pegat kok dipek ya, saking apikane wong Madinah. Wallahu ta'ala raufun dat kang banget welase bil ibadi kelawan pira-pira kawulane Allah. Haitsu arsada ing dalem sekirane bimbing sapa Allahum ing ibad, 5 krana perkara fihi kang iku tetep ing dalem ma ridhohu utawi ridhone Allah. Mereka dibimbing menuju kepada sesuatu yang di dalamnya ada keridhaan Allah. Wa nazala lan temurun fi Abdullah bin Salam ing dalem mertelaake tingkae Abdullah bin Salam wa ashabihi lan konco-koncone Abdullah bin Salam. Abdullah bin Salam itu salah satu tokoh Yahudi ya, tokoh Yahudi Madinah. Lama azzamu ing dalem nalikane ngegungake sapa Abdullah bin Salam wa ashabihi, ngegungake as-sabta ing dina Setu. Ya, wong Yahudi niku sing digunga dina Setu. Jadi wong Islam niku wong dina mulyane Jumat, Yahudi niku Setu, wong Kristen niku Minggu. Terus bagi-bagi. Nah, cara wong Islam ya Sayyidul Ayyam fil usbu niki adalah hari Jumat. Ya, dina Jumat itu dina kepalane dina sing mulya niku. Niku dina Jumat, mulane Jumatan niku kumpul wong Islam sak donya niku ning masjid-masjid dina Jumat. Jumat niki hari yang khusus, ya, hari yang khusus. Kenapa kok hari yang khusus? Ya, karena kata Kanjeng Nabi di hari Jumat ini ada satu waktu di mana kalau orang berdoa pada waktu itu pasti diijabah oleh Allah. Namanya waktu istijabah. Lah dina Jumat itu waktune ijabah kapan? Wah, ulama masalahnya beda-beda pendapatnya. Ana sing dawuhi ya maksudnya malam Jumat sepertiga malam terakhir. Nah iku umum kan kabeh dina. Tapi wonten sing dawuh donga sing mandi dina Jumat niku Jumat bar asar menjelang napa surupe srengenge. Jumat bar asar menjelang surupe srengenge niku aja kanggo ngobrol, kanggo ndonga, kanggo ndres, kanggo macem-macem.
Itu ada yang mengatakan doa yang mustajab itu adalah pada waktu imam duduk di antara dua khutbah nih. Kalau pengalikane khutbah imam khutbah niku lungguh kan ber apa khutbah pertama terus lungguh niku. Nah, Bilal biasanya terus donga untuk maca sholawat. Nah, kita ikut berdoa. Donga apa wae sembarang sampai imamnya nanti berdiri lagi. Itu salah satu pendapat mengatakan waktu mustajabah itu di situ. Amalan yang dianjurkan oleh Nabi banyak. Dina Jumat wiridane surat Kahfi, maca surat Kahfi nek isu bar subuh ngaji engko bar ngaji utawa mau bengi bar napa niku malam Jumat ya bisa. Terus memperbanyak bacaan sholawat. Kata Nabi, perbanyaklah bacaan sholawat di malam Jumat atau di hari Jumat. Biasanya sedina 100 malam Jumat 1000. Sholawat sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Oh, belum sholawat bendina ya apik. 1000 lancar rezekine. Bismillahirrahmanirrahim. Niki orang Yahudi memuliakan hari apa tadi? Sabtu. Wakarihu lan sengit sopo Abdullah bin Salam wa ashabi al-ibila ing unta ba'dal islami ing dalem sakwuse mlebu Islam. Jadi Abdullah bin Salam mlebu Islam tapi sing digungno niku isik dina Sabtu. Terus didhawuhi niki wonten ayat ngeten. Turunlah ayat ya ayyuhalladzina amanu dkhulu fis-silmi kaffah wa la tattabi'u khutuwatis syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong kang padha iman udkhulu mlebu sira kabeh fisilmi ing dalem agama Islam bi fathis sini utawi lafal niku diwaca fisalmi, ada yang membaca salmi, ada yang membaca silmi. Fisalmi ing dalem Islam bi fathis sini kelawan fathah sine fisalmi. Wa kasrihalan diwaca kelawan kasroisin fistilmi. Quran kita kan fisilmi kafah, ada yang baca fisalmi kafah. Al Islamu tegese utawi salmi atau silmi ku Islam. Kafatan hale sekabehane halun telafal kafah iku dadi hal minas silmi saking lafal asilmi utawa asalmi ai fi jami'i syara'ihi tegese ing dalem sekabehane syariate Islam. Kalau masuk Islam yang kafah ya, sempurna, sisa-sisa dari agama yang lalu sudah tinggalkan. Dino saiki nek dino napa nek wis mlebu Islam ya dina sing mulya niku dina Jumat, jangan membawa-bawa lagi mengagungkan hari Sabtu. Kenapa orang Yahudi ibadah hari Sabtu? Karena ya memang itu yang diperintahkan oleh Allah pada hari Sabtu mereka diperintahkan untuk ibadah. Dulu sebenarnya mereka itu disuruh ibadah juga hari Jumat. Tapi mereka ngenyang. Musa, tolonglah ibadah aja dina Jumat, Sabtu wae. Ora enak to Jumat tanggung ya to.
durung libur cara saiki. Terus akhirnya pindah dina Sabtu, njaluke dina Sabtu, kayak dina Sabtu kalih Gusti Allah. Lah terus dicoba kalih Gusti Allah niku kan. Nek dina Setu niku ndelalah niku iwak ning pinggir laut niku akeh rak karuan. Padahal hari Sabtu itu hari di mana mereka harus beribadah dan dilarang mencari ikan. Maka mereka wis njaluk Setu dilanggar hari Sabtu. Maka mereka disepatani karo Gusti Allah, kunu kirodatan khosiin, jadilah kamu ketek-ketek ya, karena kelakuannya koyo ketek ngurun apa niku serakah, ketek serakah, cangkem isih ana gedange, sikil tangan loro nyekel, sikil loro nyekel, ketek. Ya Allah, wong serakah niku terus di simbolnya itu di Quran tuh disebut napa ketek kirodah. Dah masuk, kalau kamu sudah masuk Islam ya sudah ikuti ya ngibadahmu sing Jumatan ya dina Jumat, ojo dina Setu dan seterusnya. Wala tattabi'u lan aja padha manut sapa sira khutuwatis syaitani ing pira-pira dalane setan. Turukos syaitani tegese ing pira-pira dalane setan. Aitazyinahu tegese oleh maes-maesine setan, oleh maes-maesine setan. Bitafriki kelawan misahake, bitafriki kelawan misahake. Innahu temene utawi setan lakum kedue sira kabeh ku aduun musuh satru mubinun kang pertela. Bayyinul adawati tegese kang pertela permusuhane. Fa in zalaltum mim ba'di ma ja'atkumul bayyinatu fa'lamu annallaha azizun hakim. Ya, tadi Allah menegaskan innahu lakum aduwwum mubin. Setan iku musuh ya, dieling-eling setan iku mungsuh udu kanca, aja dadekno kanca. Nah, kita ini sering memperlakukan setan sebagai kanca. Nah, sebagai kanca berarti napa? Dibisiki kon maksiat, gelem berarti kita ngancani setan. Quran mengatakan innal mubadzirina kanu ikhwanas sayatin, orang yang membadirkan sesuatu itu termasuk koncone setan. Padahal Quran mengatakan innahu lakum aduwwum bin, nyoto-nyoto dadi musuh, aja mbok dadekno kanca. Fa ing zalaltum mongko lamun napa zalalane napa kepleset, paling zalal tu mongko lamun kepleset sapa sira. Miltum mala ya milu, miltum tegese condong sapa sira. Anid dukhuli saking mlebu fi jami'i ing dalem sekabehane Islam. Mim ba'di ma ja'atkumul bayyinat, mim ba'di ma ja'at ing dalem sawuse oleh teka ing sira kabeh apa al bayyinatu pira-pira napa niku perkara kang mertelakake, al hujjaju tegese pira-pira hujjah, al hujjaju tegese pira-pira hujjah adz-dzahiratu kang nyata, ala annahu ing atase temene Islam iku hakun perkara kang hak. Fa'lamu mongko weruh sapa sira annallaha ing temene Allah iku azizun dat kang maha mulya.
Iku azizun dat kang maha mulya, la yu'jizu kang ora ngapesake hu ing Allah apa sayun suci-suci. Kalau kamu masuk Islam, hujah-hujahnya sudah jelas, dalilnya sudah jelas, kok kamu masih ragu-ragu untuk masuk ke dalam Islam secara kafah, maka ketahuilah innallaha azizun hakim. Allah itu loh maha luhur. Artinya kalau kamu tidak mau, Allah juga tidak butuh kamu. Karena Allah aziz, zat yang maha luhur, yang tidak ada yang bisa mengalahkan dia. An intikomi saking nyiksone Allah mingkum saking sira kabeh. Hakimun tur zat kang maha wicaksana fi sun'ihi ing dalam kegaweane Allah. Hal yang turuna illa an ya'tiyahumullah wallahu alam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusrin amanu illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Besok pagi